Bismillahirrahmanirrahim. Al hikayatu utawi cerita. Al isruna kang kaping 20. Al isruna kang kaping 20 iku fi ahimatil ilmil alati. Dalam nerangake pentinge ilmu alat. Iku fi ahimatil ilmi alati dalam nerangake pentinge ilmu alat. Asy-syekhu tawisah al-kamilu kang sempurna al-wasilu kang tumeka al-arifu kang makrifat ad-daiku kang anduweni dauk utawa pengrasa ada iku kang anduweni dauk utawa pengrasa al-alimu kang alim semburi meneng se al-alimu kang alim al-muwassilu kang tumeka al-muwassilu kang nekakake Zakaria Al-Ansori yorupane Syekh Zakaria Al-Ansori rahimah muga-muga melasi hu ing Zakaria Al-Ansori sapa Allah ta'ala lemulur sapa Allah iku lam yazal ora leren-leren sapa Zakaria Al-Ansori iku lam yazar ora leren-leren sapa Zakaria Al-Ansori iku yudarisu deres sapa Zakaria Al-Ansori al-jurmiyah ta ing kitab jurmiyah waqat rotaba lan temen ngruntutake sapa Zakaria Al-Ansori laha maring al-jurmiyah waktan ing wektu yudarisu kang darus sapa Zakaria Al-Ansori ha ing jurmiyah fi ing dalam waktan Fakila mongko den ucapake lahu maring Zakaria Al-Ansori ya syekhu duh syekh kaifa hale kepiye tak kitu nekotake sapa panjenengan Lidasir al-jurmiyah maring daras al-jurmiyah makatan ing palungguhan wa anta hale tawi sira minal ilmi sanging ilmu iku bimakanin duweni derajat waqat ahatta lan temen nglimputi sapa panjenengan bima kelawan perkara fil mutawalati dalam kitab kang dawa keterangane fadlan ing turah-turah anha tinimbang jurmiyah Faqala nuli ngendika sapa Zakaria Al-Ansori
Faqala nuli ngendika sapa Zakaria lan sore ana utawi ingsun ekola atruku ora ninggal sapa ingsun tarikon ing dalan wasal tukang temeka sapa ingsun ila ma'rifatil ilmi maring ngaweruhi ilmu minha saking jurmiyah cerita yang ke-20 menerangkan tentang pentingnya ilmu alat itu apa? Isim mesin ngawur. Ilmu alat nih pembahasan pesantren ki udah kuwi. Yo bukan peralatan kuwi. Yo member sih. Tapi maksudnya alatnya bukan peralatan itu ya. Maksudnya ilmu alat itu ilmu yang digunakan untuk bisa membaca kitab kuning atau memahami Al-Quran, perangkat untuk memahami Al-Quran. Yang namanya ilmu alat itu berarti ilmu nahwu, terus sorob, terus nanti ada lagi ilmu mantek, nahwu, sorob, mantek. Sebelum mantek ilmu balaghah. Itu nama-nama ilmu alat. Intinya untuk memahami bahasa Arab. Men sampean ngerti bedane koma zaidun karo zaidun ko imun. Lu kan sekilas sama kan? Koma ngadeg sapa zaidun zaidun tawi zaid iku ko imun wong kang ngadeg. Tapi ning bahasa Arab itu beda. Lah itu nanti keterangannya ada di ilmu alat. Cerita yang pertama yaitu dari Syekh Zakaria Al-Ansori. Beliau adalah pengarang kitab Fathul Wahhab. Fathul Wahhab kuwi lek cara ning pondok-pondok gedhe yo kelase wis cah gedhe-gedhe kuwi. Biasane sing ngaji Wahhab kuwi. Kondang, Zakaria Al-Ansori itu kondang. Lah beliau sudah menjadi sealim itu masih deres kitab Jurmiyah. Kitab Jurmiyah kitab apa? Baik, kitab Jurmiyah kitab apa? Gue kurang ngerti. Kitab nahwu. Beliau wis alime kaya ngono, wis iso ngarang kitab dhewe tapi cek sinau kitab Jurmiyah. Lah kenapa? Karena menurut beliau karena dari beliau bisa memahami Jurmiyah itu beliau bisa memahami ilmu-ilmu yang lain. Maka sebagai ungkapan terima kasih beliau orang ninggal daros kitab Al-Jurmiyah. Kuwi pentingnya nahwu itu di situ. Lek sampean wis paham nahwu, paham sorob, ilmu-ilmu yang lain itu akan mengikuti. Makanya ini bodoh-bodoh salah kuwi sing ditekanke yo nahwu sorope dhisik, sing ditekanke nahwu sorope dhisik. Bukan yang lain. Soalnya leleyane engko iso sinau dhewe asalkan nahwu sorope wis paham. Tuh seperti itu. Makanya sampean kon ngapal ke Jurmiyah, kon ngapal ke mriti. Nek modok liyane malah kon ngapal ke tasrif barang kon ngapal ke. Lah ning kene kan ora. Kowe untuk apa? Untuk ben sampean lebih mudah memahami kitab-kitab yang lain. Ro'ani ngali sapa badum sebagiane santri. Ba'du tolabati tegese sebagiane pira-pira santri. Ba'du tolabati tegese sebagiane pira-pira santri fi kitabin ing dalam hadis.
Al habatus sauda'u syifaun min kulli da'in. Ing hadis al habatus sauda'u syifaun min kulli da'in. Al habatu tawi wiji. Al habatu tawi wiji as-sauda'u kang ireng. As-sauda'u kang ireng iku syifaun dadi tamba. Iku syifaun dadi tamba minggu lidain saking saben-saben penyakit. Minggu lidain saking saben-saben penyakit. Faqara'a mongko maca sapa ba'du thalabah. Faqara'a mongko maca sapa ba'du thalabah ha ing hadis. Ha ing hadis al hayatus sauda'u ing lafat al hayatus sauda'u. Al hayatu tawi ula. Al hayatu tawi ula as sauda'u kang ireng. As sauda'u kang ireng bil musanati kelawan ya kang din titiki loro. Bil musanatis tahtiyati kelawan ya kang den titik loro ngisore. Bil musanatil tahtiyati kelawan ya kang den titiki loro ngisore. Fa akhadha mongko ngalap sapa ba'du thalabah. Fa akhadha mongko ngalap sapa ba'du thalabah hayatan ing ula. Hayatan ing ula sauda'a kang ireng. Sauda'a kang ireng. Fa akala mongko mangan sapa ba'du thalabah. Fa akala mongko mangan sapa ba'du thalabah ha ing hayatan. Ha ing hayatan. Famat mongko mutaake membutakan. Famat mongko membutakan utawa wutaake apa hayat hu ing ba'du thalabah. Wa qatalat lan mateni apa hayat. Wa qatalat lan mateni apa hayat hu ing ba'du thalabah. Hu ing ba'du thalabah. Nah ini ada satu cerita lagi tentang pentingnya sampean belajar nahwu. Ada hadis yang berbunyi al habatus sauda'u syifaun min kulli da'in. Al habatus sauda'u iki diterjemahke habatus sauda itu jinten, biji hitam. Sampeyan tahu gelepo ora? Ki akeh biasane didol jinten atau habatus sauda. Itu kanggo nambani semua jenis penyakit. Ya maksudnya banyak manfaatnya lah, banyak manfaatnya. Habatus sauda iki banyak manfaatnya. Yo ora yo kabeh penyakit tombone kuwi iki yo tidak seperti itu yo. Tapi habatus sauda sendiri itu memiliki banyak manfaat. Lah ana santri sing macane ora al habatus sauda'u, tapi al hayatus sauda'u. Sing mone al habatu diwaca al hayatu. Sing mone maknane wiji berubah mergo mone bak malih ya, kuwi maknane malih beda. Kecek titik siji wae maknane malih beda. Sing mone maknane wiji, maknane malih ula. Jadi santri kuwi memahami ula ireng. Ula ireng kuwi obat bagi segala penyakit. Yo akhirnya dhek golek ula ireng. Ora golek wiji ireng tapi malah golek ula ireng. Delale ketemune ula kobra. Ya ben ya akhirnya piye akhirnya? Akhirnya dhek cokot ra, cokot ya bener obat segala penyakit apa? Mati kan? Ya bener ya kan sih, bener ya kan. Lah kan obat segala penyakit kan mati. Lewas mati cek lara apa ora? Ora sih, lah ya. Lah itu gara-gara dhek salah memahami hadis. Delalah salah memahami hadis. Lah iku makane pentingnya ilmu nahwu itu di situ. Men sampean ora salah paham,
dalile ora salah, jebule sampean sing salah. Lah kuwi kan eman-eman kan. Fatal kuwi, fatal. Bismillahirrahmanirrahim. Aladzi tawi wong asasa. Saya urung ana jam 10. Kang melopori sapa aladzi. Supili. Wow, alam bis.